Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa adalina min barakatihi bintarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kau bakasan masalah adab yang paling dasar yang harus kita wariskan, kita ajarkan kepada generasi. Krono adab tidak bisa kalau diajarkan hanya dengan lisan. Yo, itu diulang nonganggo teladan. Maka kewajiban pertama sebagai orang-orang yang dituakan itu adalah nyangoni adab, nyangoni generasi berlalu. Adik kula potongane ndeng-ndeng ser yo napa Gus lho. Yo nyele. Nek kene iki gak iso dadi teladan kanggo anak putu yo. Anak putu iki dideleh nang nggone wong sing sekirane kena di teladan. Ya. Ye. Makane anak niku di sekolah no. Anak niku di pondok no, niku nek sampean rumangsa gak ngantasi wei atap dasar kanggo anak. Upina biyikum sak titik-titike kudu iso langgeng no maca selawat. Tapi bapak edi pak gak apal, dikongkon bawa gak tau iso, geser-geser terus ya wis lah. Bapak e gak iso yo, anake aja sampe ndo. Tapi yo kadang-kadang krana turunan wis kadung gawane masuk didelen nang pondok yo pancet ta anake geser-geser gak gelem mau. Eh Allah. Wa hum bi ahli baitihi nek gawe pedoman papat siji nanti kudu cinta karo putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh. Nah niki wake pertanyaan. Lah nek gaplek iya napa? Nah jane pedomane ya wis iso tak keti. Jadi wis anggapan Quran rusak ngono lah wis. Ya tetep dimulyakno, ditelen dhuwur tapi gak kena diwaca ya wis biarno nduk. Tunggu kalau diparani dotor, kalau dipangan, ya wis bapak lembut. Ina urloro wa azwajihi wa durriyadihi wabeh jejer-jejerannya Kanjeng Nabi. Sing nomor telu mentabiah wilayah witin wong-wong sing marisi tugasnya Kanjeng Nabi langgeno rahmatan lil alamin tegese para ulama. Ini sampean kayak gini ki, gelem mepet karo ulama, mepet tok. Iku wis belajar nyukul hubbi ahli baiti. Soalnya tekok kunungku sampean kenal akeh, dikenal no marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor papat dijembarno mana? Al-Muttaqun. Ya sapa-sapa ae sing gelem netepi dalan takwa iku termasuk ahli baiti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis ngene jauh mbar wis. Ngono. Nek wis ngene jauh mbar. Saben petuk sapa ae kok golongane muttaqin yaiku berarti ahli baiti Kanjeng Nabi berhak dicintai.
berhak dicintai. Wis gak tak terangno takwa ya apa. Bolak-balik diterangno karo bapak. Hadis iki sakjane ana terusane, fa inna hamlatal Qur'an fi dillillahi yauma la dillillih ma ambiyaihi wa asbiyaihi. Tapi anjane digawe sak mene, soal iki sing dijupuk ngarepe tok. Bakasan marine iki ku masalah ilmu tegese apa? Aku mbek sampean iki sak durunge mancik nanggone dalane ilmu, kudu mancik nanggone dalane adab. Ya. Yeah. Sak durunge nguber pinter, ayo nguber tata krama. Kan ngene iki diurut apa bakas ilmu nomor 1 kaya hadis sing koyok-koyok gak ono sambungane mbek nomor 2 nomor 3 iki nomor 2 3 4 5 6 7 8 9 10 urusane kok ngono tok sampai 10 iku bakas ilmu tapi sing nomor 1 masalah adab. Sampeyan pinter bagus, tetep dadi wong goblok ya gak apa-apa, sing penting duwe tata krama. Wis. Sing penting duwe tata krama. Lah sak utama-utamane tata krama iku telu. Ono tata kramane cinta karo Kanjeng Nabi, tata kramane cinta marang penerusé Kanjeng Nabi, tata kramane maca Quran. Kaya ngene iki ben tau enten sing takon ten kula. Nek terus wonge mboten gablek maca Quran yo napa? Nggih. Niki lak sak paket. Sampeyan ngetokno cinta mang marang ahli bait iku teko wacanan Quran. Nah, cinta nang gole ahli bait iki tandane sampeyan niku duwe cinta marang Kanjeng Nabi. Lah nek Qurane jembuk ya, Bu. Iya. Maca kuliah ya al-kafirun gak semari kok. Maula ala butuh mah tak butuh tawar sembah model ya pemane sampai maca Ar-Rahman tambah gak semari. Ya bare de. Wong sing kelas e hafid e tau kepleset tak maca Ar-Rahman. Wis sembah model gak karu-karuan. Tentu di sini macamnya. Lepas aku mau ngapal Quran. Dan dia terus cakera mes. Wes, aku tahu nak kau nuju limo, wajon. Bahasa ni ku agak singkat. Jadi masih pinter bahasa Arab ini kau tahu ruigus. Agak kangelan agak wajon. Ya napa nek terus misali. Telat oleh maca Iqra. Jadi istilahnya oleh waras iku wis duwe anak telu, kadang ya wis kate duwe putu. Nggih ya. Ro anake diakati berbes mili terus gedun. Ya rek lapo gak pian-pian belajar Quran. Bisa napa nasib kula kula niki lho gak iso maca Quran. Kula takok enggak ada Quran ten griya mboten? Enggak ada, jare. Gak ada nek Quran, tapi mboten tahu kula buka. lucu-lucu dengan tahu pura tambah itu. Natos, lah terus itu beri kamu macam apa lah. Alah gus, gus, pak seperti bau dah lah cari ini umi-umi. Lagi kayak ngerti nih kalau umroh kalau dati napa mboten mboten semerap kalau bagian mboten bagian anu registrasi dati mboten nih umroh mboten semerap tapi terus ya bapak pokoknya niatnya genap, budal tutup kono wis dadi. Wong ngoten nggih jare. Wendek ya kuwi seneng iki. Lu enak sing ngoten niku ati bali sing ngangel lagi. Kak sah iki wah wis ra apa sembarang kalir kok gak sah. Kayak cek sing malah ekat e model ya. Lu saiki lho akeh ngoten niku nggih ya. Wah akeh model e kayak plek orang dalam. Ya Allah. Bisa kayak kenal karo anu, napa jenenge? Iku kepala rumah tangga surga.
Iku wong iku paling duwe nomor WA-ne malaikat Ridwan. aku lah tetangga terus gak kesuwen sabun. Allah ya Allah. Nggih, pun pokoke sing penting gak ada Quran kula ngoten. Aku saged ngoten nggih kula critani. Yen niku enten ulama was kita. Di senengan ini ku sobo sarean. Sobo sarean. Jadi krono waskito niku nek jejer karo sarean niku terus metu karo mai. Dene ing wasno sareane wong deng-deng ser yo ketok peteng. Tapi nek nguwasno sareane wong-wong sing di didani kalau pangeran niku wadang. Wadah. Nah, keliling nang dindi nek nemu sing padang-padang iku ditandai. Ditanduri. Mari ngono diwe watu. Kayak gampang dititeni. Isuke ana juru kuncine teko ditakoni. Iki sareane sik. Oh, niki sareane yai niki sareane mbah niki sareane niki sareane niki. Ya. Wiji dina keliling maneh teng kene sarean siji desa. Ana mencorok putih padang. Nanti ini wonge. Oket iki jelas. Nesuk juru kunci teko takok. Iki namine yai de sinten. Yai sinten mboten kiai niki. Lah terus guru ngaji mboten. Napa biasane sapa masjid? Nggih mboten. Napa wong sugih ali sedako? Sugih napa wong utange ting tlecek. Kok sik ta. Iki terus ya apa iki modele? Bolak-balik aku takok iku mesti ana jenenge titik-titik iki beles. Griyane ten pundi? Ngene pojoke desa mriku. Amine sinten? Tak kae jeneng kuwi. Betul. Oh nggih. Tasik gak ada keluarga, Tasik garwane Tasik kok. Warani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Madosi sinten? Mboten madosi sinten-sinten ngapunten. Kula wau mantun ziarah teng kene, sareane Mbak. Lho bojone lho guyu. Lah kok dengare nenten sing ziarah. Jadi kan boten klintu sarean. Boten. Cuman kula niki padhe tanglet-tanglet ngene jenengan katuk boten. Nggih, monggo mawon pokoke kula saged jawab nggih kula jawab nggih. Kula nangletaken batur nggih. Batur niku napaan? Kadah amalia sing nurut jenengan sae. Boten. Wah nek tiyang niku sae nggih mboten rabi kula jarene. Yes, mau biasa niku luwih biasa pun. Biasa ten pasar niku nggih nguli. Mungkin mantuk sore kadang kebengen. Nggih kula takoke kadang-kadang nggih sembahyang kadang yo lali. Sing wong ngene iki tambah bingung kok. Ngene sih rek, ngene gak keliru iki mang malaikat oleh dele. Mboten bae enten ngoten lho. Napa wonten kegiatane sing sekirane nurut jenengan niku sae. Napa badul niki senengane anu kali Quran. Mboten wong tiyang lho mboten saged maca Quran. Belas mboten tahu makane kula dhewe nggih bingung iki sembayange diterima tak gak wong kapal karo apa jenenge bacane Quran. Cuma nanu kadang niku nek dalu ngane-ngane maksudnya ya nopo bae niku gak ada Quran masih mboten saged maca lha niku
Ditutunan dhuwure bupet. Saged kula wasta. Nggih, pendhet dibuka. Dibuka niku metel Quran jerone. Kok kadose mamel ngeten. Nggih. Lah nek batul mboten saged maca Quran kok Quran niki ketingali sering dibuka. Lho pendalu. Dalu. Dadi kadang-kadang wonten mantuk ndugi nguli, dalu siram. Ngoten-ngoten sembahyang isya terus. Iku dijobok Qur'ane. Beber sajadah njobok dampar ditele dhuwure dampar kula kudu gawu yo asli. Kayak korik ngono padahal kaya iso maca Qur'an niku. Dadi Qur'an niku disawah. Baru dibuka sito dibuka wale sito model kaya wong maca tok jero ati ngoten sampe kadang kula semua ni sok maca sik iso tapi aku lho kepuwing ini sok maca Quran dadi urip niku disawang tok dibuka buka ngoten niku tuwa aku sampe kadang kula tinggal tilem. Ngoten niku kadang kepiring niku mular. Mular guguk ngoten niku sampai luwe niki netes ten gene Quran. Mangkane mamel niku nggih. Ngene ku gelek ditangisi. Gelek ditangisi. Lho ojo dikira kuli gak melu rek. Nek ijen ngono kadang yo nangis guguk. Awak godot itu gak mesti dodok godot ngawur. Wah ya jempling ya jempling. Wah wong preman ae iso mewek kok. Ya Allah. Nanti ngerti ku ditangisi kadang nek mboten konangan kula ngoten iku terus Quran iku diangkat diambungi ngoten kali ngomong. Ya Allah kula niki sakjane nggih. Kepuingin saged maca Quran tapi Quranipun kadung tuwek isin ngeten niki badhe Quran. Tapi kula niki kepuingin kados tiang-tiang ngoten saged darusa. Kene kula mboten wani ten masjid soal kula niki kuwatir dicekeli mik terus digonggon darus. Nggih ngeten niki kula bukai etok-etoke kaya iso maca Quran soal kula niki saking kepingine saged maca. Wis njaluk sepuro ten Quran barang kula rungokno Quran sepurane yo aku kait kepingin iso maca sampean iku saiki biyen-biyen kok gak blas tapi yo apa yo apa sampean sekseni aku iku seneng nonton sampean paham nggih nggih niku tok sing dilampahi lho niku mboten tok mak niku pol nih. Wong niku nek cinta mas yo gak iso niku belajar. Nggih. Ya iku lho jenenge wong cinta. Tak izin oleh belajar iku ya wis disawang tok ngono lho. Kate nglamar gak wani, wis ditenteni sanggung ben sore ketok liwat tok ser ngono wis kaya bok dodo. Mule guya, guya. Wis ku niku lah ngono lho. Kawo pemayar lho, tapi mayar iku menurut donya kan mboten mesti mayar menurut pangeran. Nggih. Nggih. Makane masih sampean sawangane nontok liyane kuwi ibadahe luwih gebeg anune luwih gebeg. Wis gak usah terus adik. Mongso minder gak. Kuncine luwe. Siji belajar cinta karo Quran. Nomor loro belajar cinta karo pewarisi Kanjeng Nabi, nomor telu puncaki belajar cinta karo Kanjeng Nabi. Ngoten lho, dadi ya wis maca dibak, maca selawat, maca barzanji, ya maca Quran. Pontala telu dikit tok ae gak peteng gak kuburan padang. Padang. Nggih. Oh. Makane sampean kumpul nduk kene ngene kahanan kiri ono Quran sliwar sliwer lho gotok ngrungokno iku wis bejo-bejane wong apa maneh sampe gelem melok aja tapi aja gupu penampilan ae ayan-ayane suarane enak.
gawe untuk ditawakno. Bismillahirrahmanirrahim. Somburi lang. Patah kamari lo kari sak baris. Wis ala gak kaken gaya wis apa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'lamu minal ilmi ma syi'tum. Ta'lamu padha belajar sira kabeh sinau sira kabeh minal ilmi saking bagian-bagiani ilmu ma tegesi bagian-bagian syi'tum kang arepno sira kabeh. Maksudnya sampai niki cocok nanggone ilmu apa? Ya wis iku mempeng. Ya iku mempeng. Hadis iki ana terusane anta'allamu tegese teman-teman belajar sira kabeh. Palai yang fa'akum mongko ora manfaati kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bil ilmi kelawan ilmu hatta tak malu sehingga padha ngamalno sira kabeh bima kelawan apa ae tak lamu akan padha ngerti sira kabeh apa kok gak ditutup no sampe mari soalnya iki sik lho sampean iku nempun belajar cinta. Engko cukule teko cinta niku mesti kepingin terus sembarang kali. Nggih. Nggih. Cinta anake tangga. Red, wis kepingin ro mangane senengane opo ae, jajan senengane opo ae, klambi wernane senengane opo ae. Lho iku otomatis. Gak ono terus apa jenenge tata cara mencintai gak ono. Iku otomatis wis, laduni. Laduni. Ngono lho. Mari kepengin ro nomor WA-ne, kepengin ro alamat. Lah ngono sih. Sekolah nang di kelas piro, nek rono budal numpak apa, koncone sapa, adike jenenge sapa, cacake jenenge sapa, bapake jenenge sapa, mae jenenge sapa. Nek budal jam piro, biasanya nek mulai jam piro, disusul tak mulai dhewe iku dipelajari otomatis. Nah wong iku nek seneng Kanjeng Nabi, seneng penerusé Kanjeng Nabi, seneng maca Quran, mesti ta'allamu minal ilmi ma syi'tum. Sing mbok karep iki ya apa? Saman karep anak itu enggak, wis tak ilmu sekitar anak itu enggak, saman pelajari kabeh. Ya sih? Iya, ya apa hari ini? Hari ini, saya ini anu bahasa Inggris, walah kau payah tuku kamus. Adal balas guys. Alah. Kagak ya apa sih? Kayak takut tok. Ini ki anu mau cari apa, Mbak? Wah. Ono ae kok carane ngene ku yo laduni kan. Ndang nggih. Lho. Napa kok masih tunggen iku wae soalé kadang-kadang ketika kita mencintai kita ini menemukan jalan yang berbeda dengan orang lain meskipun punya cinta yang sama. Karena sampean niku gojek wis eling-eling areke iki nek budal sekolah mesti numpak gojek. Dilihat ini ku samain blokir pokoknya terdekat tok sing dijupuk
Dadi benda iki tak gocek tret jempol bu mesti nomor sampean sih. Tangan iku wis ngene nang HP ku. Begitu seret terima. Lisan ndukku nuwe. Ngono lek ngeterno wis tutup kono. Wis. Kadek ngomong bintang 5. Kuna sampean kurang puas nek pelayanan sampean komplain. Kayak biasa kok kene gocek ku njaluki bintang 5 cok muka nek aku. Nek aku sampean tulis papat yo papat, telu yo telu. Semandut aku nek sampean. Gak upaya. Padahal mari ngomong ngono balik gocek yo gak wetun. Aku kena siji yo suspend temenan gak sido gocek muni. Lu iso nduk kudu. Ta'allamu minal ilmi ma syiktum. Sing sampean nemu dalan nang gone Kanjeng Nabi teko gone wekke yo mlaku liwat wekke, sing ketemu teko tauhid yo mlaku liwat tauhid, sing ketemu liwat matematika yo matematika. Nek nemune teko streamingan ngene iki tok, ya wis gak apa-apa belajar ilmu streaming, malah terus ngaji are. Nopo sampean sawakane ngopen oleh belajar streamingan lho. Soale kula niku nek streamingan ngeten iki melok ngaji. Ono. Ono. Gak apa-apa lu gak apa-apa ngilmu cinta. Ta'allamu minal ilmi ma syi'tu. Lah kuncine ten mriku niku wau hatta ta'malu ma bima ta'ala. Sampai sampean niku iso nglakoni sing mbok pelajari. Lha iki termasuk bukti juga. Ngene gak oleh leren. Sinawi ku gak oleh leren. Kabeh gak. Jembuk sampe nek pelajari ilmu kabeh. Wis gak usah nek terus gaya-gaya masuk pawinter iki sampe 200 gak iso gak pelajari ilmu kabeh. Iso wis dipen sitok-tok. Sampeyan ngerti ya wong sing IQ ini nyidiki 200 saiki ku penggaweane opo? Tukang sekak. IQ-ne 183, juara dunia sekak nomor 1 sak donya saiki jenenge Magnus Carlsen. Lah iki sampeyan terus bisnis ngono gak? Ya wis yuk niku wong senenge nduk kuno. Ma sik kamu wong cintane ketemu ndok ngono uripe dadi bahagia iku karena bendino mikirno sekak sampean lak gak dijak sekak rong bapak ngene ngentekno kopi petang gelas are weh sesuk mari ngono bareng wis kalah ping pindho saya das-dasane lho eh alammu ayar uripe kembang ditukokno sekak larang-larange njaluk das-dasan. Ora apa-apa sih. Meneng-meneng anak sing mrene mesti gawa kartu anyar. Mesti. Anu Gus, lho beton kartu. Oh, Mika. Niki sak bungkus regane 150 dolar nek gentin kartu plastik aku. Lho mboten napa-napa niki didal. Pawon bengi ku ngejak melekan. Yo remi yo capsa wis ngene. Sampai terus dipahit wong. Nang jopo dipahit wong. Sampai niki lho. Kaya ngene-ngene isi. Nang karang nongko kak ngom. Tak tau apa malah ngoreng. Nah ya apa mana lah. Wong aku iso nyidak rono ambe iki. Jadi ya. Ya mesti tak pelajari temenan ilmu iki. Sing penting aku duwe alasan. Lho ya sih? Lho ilmu ini memang cinta ku aneh-aneh. Oh, nak sing nyeneng no iku. Lapo? Mata si Gustur. Waduh tek. Wih ini lah sih. Serewet ngetok no amplop. Eh, ini sing tak sedegi. Eh, kita kayak mau gelan. Mau gak tapi di dawe. Ben prono mesti nyangoni. Lah, iso kepeduk nek ngunwe. Aku gak iso liane.
Sing seneng sapa? Yo aku ta lah. Nah. Wah, nek rada cuwe gak ketek tak bel kapan mrene ya. Salah kondangan tek-tek ade. Senjatamu mrene mbek iku tak cing kon ngono. Nah, enak mau ngaku, ini aku kan jadi rotok motor duit, nanti gak masalah. Loh, ini loh, ta'alamu minal ilmi, masyid. Tadi ada uang, sepapun di penggawaan itu, ngedek no, sak. Nyambut gawe sak get-gete, tujuan itu sih tak. Soalnya aku iso sowan, aku nek gawa, apa? Gak salah. Aku lho gak iso liyane nyidek nang gone yae. Gak ono alasan. Kate alasan loro, mosok kate tak jojo ya awakku wong aku sehat. Ya. Jaluk syarat yo gak iso, bisnisku baik-baik saja. Ya wis iki lah. Oke bolak. Niku salah. Anu padian niki yo nek dipinarakno wis bonus. Wah, ngono kok metu wis goyah. Jadi ya Allah lagi rezeki biasa pada lembu kita kelesawan dengan aku penting nama dia. Ta'alamu minal ilmi masyiktum. Kenapa? Karena pada titik tertentu ketika kita mencintai sesuatu, maka kita pasti akan mengejar ilmu yang menjadi jalan kita untuk masuk ke situ. Gak iso dihindari. Makanya ada orang yang merini, untuk kini, untuk kesambatan, untuk isinya karo bapak. Oh, jadi paidu, temenan sih. Soalnya mungkin karena cintanya, satu-satunya yang bisa dilakukan, ya iku mulo sorawai, cek ono alasan ngono lho, jaluk syarat. Wong iki mesti ben mrene mewek. Ayo aku biasa coba mbak krungu ngene kuwi. Tak takut ilan lah dan gak suka tak sambut. Lah sakit kulo niku eh. Nah terus kulo niki nek sowan mboten gak ada alasan terus lah nopo. Oh ya wis ya wan. Masuk. Wis sembuh ya apa carane dipikir aku iki sing susah pinggir ndine nduk kene gak sowan. Mung syarat iki kulo niki ngeten. Engko sembulan wis kekomane nyuwun syarat ngeten. Adek enak wis nek wis mari sambatan ngono iku biasa yo gak nyangoni yo. Wong mari sambatan ngono. Makane nek aku ngono wis tak tes dhisik pokoke tak cek oh wong iki teko kate sambatan kandane ono aku ngrogoh. Engko nek ketok padha lara dhe lak jembuk. Enak-enak pandemi ya teko mek mecucu-mecucu. Lapo kate utang ta? Kok semerap jenengan? Ya ora ta lah wong raimu modele kaya ngono. Apa niki kula ngeten. Oh ya wis, ayo nangis bareng aku. Lha apa ya padha wae mung kaya ngene wong aku gak ono job-joban rong wulan dari aku. Cuman bedane kon kok gak sambatan nek aku gak wis kudu doa dicari. Tapi nek kon ngomong kaya ngono malah aku ya kelingan sing gak wis ayo nangis bareng gak apa-apa. Aku yo kek. Ya Allah. Ta'alamu minal ilmi masyiktu. Ini sing kedua. Sing tiga. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Likulli syai'in tariq wa tariqul jannati al-ilm. Ini tegesane nek ngarep. Likulli syai'in iku kedue saben-saben suwiji tariq. Utawi mesti ana dalan. Utawa mesti tinggekno dalan. Wa tariqul jannati utawi dalane nuju swarga iku al ilmu. Iki mulai balik nang kono mang. Balik nang kono. Sampean boleh mempelajari segala sesuatu, tapi masih yo koyo ngono golek sesuatu sing iso nyidekno sampean nang gone swargane Allah Subhanahu wa taala.
rugi sampean belajar sembuh warak kalir nyatane sampean gak tambah cidek karo swarga malah ado teko swarga. Lho iya. Makane dadi bintang kelas paribasan niku gurung barang mesti elmune iki luwih gampang nyidekno swarga timbangane sing pinter remi. Yo tak critakno kaya ngono mang. Lah kudu ngepen kaya ngono mau tujuane cek duwe alasan nyideki wong-wong. Nek wis cidek ngono. Ngeten iki terus manggi Mbak Yayi ana kok. Sa sampe nduk kene rem kok lak teko-teko kali. Anggi lah yo tambah bau pendino teko. Wah yo jembu awak nek pendino melekan. Iya. Tapi gini iki watori gul jannati al ilmu. Wis sembuh ya apa cara? Nah ilmu itu gaya nyidek nanggone swarga iki yo nyidek nanggone wong-wong sing dipesti cidek karo pangeran nanggone swarga. Siji wong-wong sing lestarekno Quran, nomor loro wong-wong sing lestarekno tinggalane Kanjeng Nabi, nomor telu Kanjeng Nabi. Weh. Nah. Kula niki mboten iso napa-napa tapi duit kula akeh. Kula niku nek kangen kali Kanjeng Nabi nggih umroh ngoten tok setahun kadang-kadang ping 4 ping 5 sampe kula niki diarani wong sumbuk. Mboten niku nek nurut jenengan ya napa. Lho mboten napa-napa, masa ping 10 gak apa-apa pokoke ngejak aku. Engko tak belani sampean. Kakak kuwi lha yo. Gege kapan-kapan kali. Lho nek kene ku lak sing penting ana kesempatan terseret ngono. Likulli syai'in tariq wa tariqul jannati al-ilm. Ilmu yang mana? Ilmu yang mendekatkan kepada Al-Qur'an, ahli Qur'an sing nyidekno nang gone pewarisi Kanjeng Nabi, sing nyidekno marang Kanjeng. Ya wis iku maaf. Ya wis gak iso terus istilah wong iki kau ya umroh ya sampe 10 setahun. Nah duwe kok gak utang ya. Sampe umroh pisan ning nyawure 3 tahun. Bawel ani melo umroh mari terus sambatan ya Allah. Nek gak iso ya wis gak usah gak gablek kok ade anu barang. Lah sing duwe sing gablek ya cocok dipaitu wong cene duwe kok. Kangen Kanjeng Nabi budal, kangen budal wis gak masalah. Sing gak duwe kangen selawatan, kangen dibaan ngono lho. Padha wae. Tapi kula kan nggih kepengin nontok Ka'bah. Terus nek wis nontok lapo. Ampe dirangkuli. Ono yen sing koyo ngono iku. Ya Allah. Sayangi wong iki gak nduk kene. Wah iya. Ya Allah, kabeh cantik kleset koyo puro. Sek. Tawur mepet-mepet kabeh ya yo gak ngono ta aja. Tapi yo gak apa-apa wong jane wong seneng e. Nggih. Seneng kadang-kadang wong lampiasno seneng niku disawang kanggo liyane yo gak kene. Kowe gak kene di ilmu ning kanggo liyane. Ilmune wong seneng. Wes Cak Munir. Dik, pokoke engko nek umroh, aku bagian opo jarene? Sampean bagian jaga Abah Imam supaya lancar sembarang kali. Siap jarene mbok. Jenenge wong umroh niku biasa jamalak mburine Imam nggih. Mboten nek Cak Munir ngarepe Imam. Mbok ngene pek ngene minggir ngene tok minggir kiai ora minggir ngene tok dadak sing terakhir tinggir askar kok wong seragaman sing jaga lho tinggir kok pisah ngene minggir abah memadeg lulu ya Allah tapi ajene wong unik ya karep ngene ditutur gak apa-apa iki askar tinggir ro cak murid gawe ya Allah jane dipok-pok dhewe kene mikir jane tapi yo mati ri yo aduh kan dene terus ono gunung-gunung iku saku bele rodok ngado aku dadono apa kan apa-apa gak kenal
Wis baweres tok pokoke wis beres dik mantak terno jare. Eh, iki terus nek tawaf iku ping piro? Ya ping pitu ya. Nek ditambahi gak apa-apa, sampean tok gak apa-apa. Jadi tawaf iku liyane pitu, dek songo ndak afdol. Lha wong ngene kok kate digegeri, ya tem sok katut gendeng pisan. Wes gak iso ngono lho wong kono kok ilmu niku ilmu seneng tok. Ngono, gak ono ilmu tutur-tutur gak enak wesan gak masuk. Biro ping pitu, nek dilubi gak apa-apa nek sampean gak apa-apa. Wis ngono tok. Yo yo jarene ngono. Adiliane wis minggir ono gridik-gridik kate sae cek mau termane ngene. Kok tak tututi dik yo. Ya Allah, lungguhne ku ya budal aman mulai aman iku. Lah berarti disenengi malaikat sih. Paling malaikat tengah dalene kepau pinggir-pinggir tok isine. Gak sida nyatet wis gak dicatet ya wis langsung digawe borongan ngene wis sah. Lah timbangane besok nek padang masar digegeri. Sedek kakek-kakek no barang gitu kan. Kok ini malaikat bisa nyata tegak gitu. Wong-wong tawaf pitu aku songon dah gitu. Loh, ya apa. Terusan nih. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagak kuyen gak mari. Iyalah. Tapi lah kakku bermari sih atau gak mari ya tahun ngarep, tahun iki oleh 50 ya gak apa-apa. Likulli syai'in miftah. Tutuk kon mif ngulatarane nyeluk. Wa miftahul jannati hubbul masakini wal fuqara. Likulli syai'in niku kedue saben-saben suci miftahun utawi kon. Wa miftahul jannati lan utawi kuncine mbuka swarga iku hubbul masakini seneng karo wong-wong kang gak duwe wal fuqara lan wong-wong kang ketelarak sembarang kalir. Nek masakin niku akeh gak duwe ne nek fuqara gak duwe blas. Ngono tok. Ya wis ukurane hubbul masakin wal fuqara ini ki mboten terus ukuran pondok tok kabeh. Kabeh. Pokoke roh wong sing duwe kurang utawa sing kurange notok niku ati sampean metu welas. Niku gampang dadi dalane buka swarga. Nek dalane yaiku mau ilmu. Oh, kunci ini duwe gelem ilmu iku kudu duwe cinta dhisik. Dadi wong niku nek seneng maling nguber elmune, maling gawe dalan kok nek wis gawe dalan oleh ikon. Lah ngono sih, seneng ngelmoni supaya duwe dalan, ya dalan kenal karo bapake, dalan kenal karo areke, dalan dolin nang omahe areke. Tapi kari miftahu jannah iki nyopone? Kari ngomongi kilo isa tak kai ku hubbul masakini wal fuqara. Kane nek sampean pinter, ngeluare sing gak tapek pinter. Welas iku sampean disenengi karo swarga. Sampean waras, seru wong-wong sing gak tapek jangkep. Welas iku sampean gampang disenengi karo swarga. Sampean duwe-duwe, seru wong-wong sing ketelaran duwe. Welas sampean gampang disenengi karo suar. Ano. Tapi nek sampean ro wong gak duwe dhuwit, padha-padha gak duwe dhuwit iku gak welas, melas. Dadi wene iku ngadeg ngene dadi M. Ya melas lah terusan, nangis bareng soal e kan iku. Aku sakjane ya sakno mbek awakmu, tapi aku dhewe nyawang awakku ya sakno kok. Wae tak pakai ini rumpong ibu ketelarak musuh wong podo-podo ketelarak ngono lho. Tadi jomblo ngumpluk jomblo ya malah tadi cerita mau gak duwe-duwe ngelumpuk karo mau gak duwe-duwe ya tadi cerita ya soal iku mau kubul masa kini wal
Bukhara. Lah sing duwe-duwe nglumpuk karo sing gak duwe-duwe ngene iki. Terus cukul welase iku biftahul. Biftahul jan. Soale nek wis pelas niki metu mesti sakoke melok metu. Nggih. Sakok niku krana saking welase niku sampe gak mikir kadang-kadang ngedum sembarang kali niku gak mikir. Dadi gampangane sakok niku nek Yai Ben gambarno niku kaya sampeyan, Gus, roh arek cilik mlayu ngarepe iki ana selokan. Nyaute mikir ta gak? Gini ku sak. Sekedar dermawan niku dipikir ya kadang disetting barang kudu ana konferensi pers barang. Ojo lali di streaming dah meni bakti sosial. Ya sapa sing gak iso diketokno wong sak Mojokerto. Ya sing ngene iki kan gak butuh direkam dhisik terus dilebokno TikTok kan juga sih. Ya aku tak nulung wong iku, kameramu uripno dhisik. Duduk iku. Duduk nih. Tapi wong sing niku wae lho. Wong niku sing welasi nata sakok niku kaya kula kali jenengan nek arek cilik kate tiba. Dadi nulunge niki kadang-kadang niku ngalahno mikirno awake dhewe. Niki hubbul masakin wal fuqara wong-wong niku welas ro wong-wong sing luwih endek kemampuane tinimbangane kula kali jenengan. Ya mbok kemampuan umur, mbok kemampuan ilmu, mbok kemampuan pondok. Sing pundi mawon dalan. Nah. Sampeyan bondone akeh tandane nek sampeyan niku disenengi karo swarga. Niku mesti sing digoleki niku sing gak duwe gandum. Sampean dikersakno pinter nek sampean iku pancen disenengi swarga sing digoleki iku malah sing gak iso gawe. Ya. Nggih, sampean dadi wong sing luwe tuwek nek pancen disenengi karo swarga mesti momong karo sing. Mesti jelasno gawe gampang-gampangan. Ora terus kubul masa kini wal fuqara iku gembulane ku wong kiri-kiri dudu iku. Iku berarti padha-padha kere ini biasane nek ngene iku. Ngopi kopi siji join arek 10. Ya iku gak kubul masakin, pancen sak golongan masakin niku. Apa kula niki iso weneng nglompok kali wong-wong sing gak duwe gak duwe. Iya jane sampe yo gak duwe. Lah coba ndek dhuwit lah ngado. Ganti kumpul karo sing duwe. Duwe lumpung niku biasane ngoten sing gak duwe nglumpuk karo sing duwe ya nglumpuk karo sing duwe. Soale sing duwe niki kadang nek nglumpuk karo sing gak duwe suker, nek sing gak duwe niki nglumpuk karo sing duwe niku gak pede. Makane gak iso gaduh kadang-kadang. Lah nek iso mlebu metu nganan ngiri nganan ngiri nganan ngiri ada kemungkinan di situ ada hubbul masakin wal. Jadi ngeten iki asline nggih gak kene direkayasa iku gak iso. Sakok niku gak iso direkayasa. Soale jenenge arek cilik kate tiba niku gak iso digawe slow motion niku gak iso. Oh, gawe slow motion sret ngene kok nulung kucek dramatis. Gak iso. Wes gak iso. Ini sampean bapak duwe anak ro anake kate rutu awake lu dimpakno menisor dhisik. Yo gak mikir nek nisor kono gagal ta boto. Tumari niku anake gak popo, bapak iki mijetno. Lah gegere lesu are. Nang ngene iki sing diarani hubbul masakin wal fuqara. Nah. Tapi wong niku nek anceni jiwa-jiwane niku jiwa-jiwa napa jenenge welas mboten melas lho nggih. Iku wis mesti gak mentolowan kuncine niku sitok tok. Wis gak kenean ngoten gak hitungan gak mentolowan. Ane gak usah heran. Kanjeng Nabi ngoten niku karo pangeran wis gak kenek terus hitung-hitung sak mene sing kenek. Kanjeng Nabi niku sembarang sing dijaluk karo umat iki kene.
Gitu enak pe dadi nabi. Apa mana terus nabi medit ka iso. Jadi nabi cobain jenengan saya. Monggo. Aku wani ngene nek nang omah ono pitu gak apa-apa. Kok wayah niru Kanjeng Nabi. Nah. Sabuke eh, jenengan kok ketinggal saya. Kerso ta. Monggo sret, mari tak kene aku meneh njaluk arek maneh. Kok gak apa-apa. Sing penting kang niru anune tok ngono lho. Niru mari jembongkote yo gak iso tetep. Kanjeng Nabi yo wis iku tok. Nah, sing penting niku niki. Mondok padha-padha mondok e. Eh. Sampai perhatian kanca iki biasane duwe dhuwit iku mok 15 dina. Cukupe sakmu. Wis kadik ngenteni. Beras muntek tak gak usah. Diler gunane para. Ayo mangan. Gak cak gak usah kakean gaya padha-padha lesu niku. Ayo mangan. Iki biasa. Oh teniki angel golekane. Soalnya kadang-kadang oleh milih petai nyowenget-nyenget cekak dijaluk karo ganjane. Oleh nyikit no kedem pisen kalah disik mbek banyak disosorin. Walah kula arek iku kok ndolakane. Biar niku sampe tak titeni sapa sing biasa nyikit no nduk kene nduk kene nduk kene wah tau weten kan. Mari disingkir, nanti tinggal kali tak cukup. Mari kena mubeng nang kebon golek, ya gak ketemu. Tapi tak cukup hari ini, anu ini, panji ini. Gak ada. Tapi ya dinamikannya arek ngondok niku nggih ngoten. Ya ana sing nyanyo. Ya ana sing model melas, saya masih nyekel dhuwit niku raine melas. Wis gak apa-apa, wis kanca kabeh ya. Wis gak usah nyawang wong liya, akhir nyawang awake dhewe. Wis ngono tok, kula niki dadi santri niki berusaha tepak teng kene ngarepe guru. Niku tok cukup. Wis, niku tok cukup. Sampe ngenut dalan cinta sampean dhewe-dhewe nang gone guru, iku wis padha karo ngenut dalan cinta marang Kanjeng Nabi Alfa.